Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng enjang para siswa lan siswi khususnya kelas 8. Ing pertemuan iki mangke kita sedaya sareng-sareng ajeng sinau yaiku materi bahasa Jawa utawa bahasa Jawi. Ing pertemuan iki mangke kita ajeng bahas yaiku ulangan setunggal yaiku legenda. Saderengipun kita lanjut ing materi utawa lanjut ing pembahasan, kita sedaya maos doa sareng-sareng. Muga-muga ing pertemuan iki mangke kita sedaya diparingi kelancaran, kegambilan serta kemanfaatan. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Langsung mawon legenda. Nah, legenda iku kerep kalebu utawa kelebu cerita rakyat. Mungkin sampun dengertos napa iku cerita legenda. Ing LKS utawa kaca 6 enten contone utawa wonten tuladane kaya dumadining kutha Karanganyar. Nah, saderengipun Bapak lanjut ing penjelasan, Bapak ajeng cerita yaiku dumadine kutha Balikpapan. Kalih disimak LKS kaca 9. Dumadine kutha Balikpapan. Di zaman biyen ing bumi Kalimantan sisih wetan ana keraton gedhe. Ing keraton iku kang jumeneng pinangka Prabu Aji kawentar amarga tansah tumindak adil lan wicaksana. Jadi bertindak adil dan bijaksana. Mulane negrine tansah aman, makmur lan sentosa. Negrine nyakup wilayah kang amba. Ing kono ana salah sawijining papan panggonan kang duweni teluk sing pemandangane apik banget. Prabu Aji kagungan putri kang kasulistian kondang Kaloko. Jenenge yaiku Putri Tatin. Putri Tatin iku putri kang siji-sijine mula ora ngumunake menawa rasa tresnane bapak biyunge atau bapak ibune. Kabeh panjalukane mesti dikarepake dening Prabu Aji. Jadi sing dijaluki mesti dituruti dening bapake iku Prabu Aji. Nalika wis dewasa, Putri Tatin dipundhut garwa dening putra bangsawan saka negeri Kutai. Kabeh bisa ngrasakake pahargyan agung iku wiwit saka para punggawa keraton bangsawan tumekaning kawula. Prabu Aji ngendikan ing ngarepe kabeh tamu marang Putri Tatin menawa teluk kang duweni pemandangan kang elok utawa kang apik banget bakal diparingake marang Putri Tatin. Teluk iku lan sakiwa tengene wis dadi wilayah penguasaane Putri Tatin. Dadi Putri Tatin di keparengake narik upete saka warga ing tlatah kono lan sak teruse. Mangke kalih diceritakake monggo diwaca piyambak. Selanjutnya yaiku poin sing nomor kalih cerita rakyat lan unsur-unsure. Cerita rakyat yaiku cerita sing wis sumebar ing masyarakat. Jadi cerita yang sudah
diketahui oleh masyarakat, sudah tersebar di masyarakat. Kang cacahe ora bisa kehitung, kang jumlahe ora bisa kehitung. Kala mangsane ora bisa dilari sapa sejatine sing nganggit. Jadi tidak bisa diketahui siapa yang menciptakan. Cerita rakyat bisa kawruh nganti seprene amarga kandungake lewat lati menyang lati. Jadi yang menceritakan bisa dari lewat lesan ke lesan, dari mulut ke mulut. Biasane jenengan utawa sampean isih cilik biasanya diceritakake dening simbahe utawa ibuke nganti pas ape tilem utawa sare. Cerita rakyat yaiku cerita kang asale saka masyarakat lan ngrembakake sakjeroning masyarakat lan ngrembaka utawa ngrembug menceritakan di dalam masyarakat. Umumnya cerita rakyat nyeritakake babagan kedadian papan panggonan. Nah, nyeritakake dari kejadian utawa kedadian tempat kaya dumadine kutha Karanganyar, kaya sing wis diwaca Bapak wau dumadine kutha Balikpapan. Paraga utawa kang jumedul bisa awujud menungso, kewan apa dene dewa. Jadi yang memperagakan bisa berupa manusia, bisa berupa hewan, utawa bisa berupa dewa. Titikane cerita rakyat utawa ciri-cirine cerita rakyat kalih disemak yaiku kaca pitu. Ngrembaka kanthi gethuk tinular. Ya diceritakan bisa dari ke mulut yang menceritakan. Ora ngerteni, ora dingerteni paraga atau pangripatane atau anonim, tidak diketahui yang mengarang. Asifat tradisional, bersifat tradisional. Diwedarake kanthi lesan, dijelasake dari mulut ke mulut tadi. Duweni versi kang akeh. Berarti mempunyai jenis yang banyak. Cerita rakyat duweni unsur-unsur kang bisa disinauni kanggo nemokake tegese unsur-unsur sing bisa ditemokake ana ing jeroning cerita kasebut unsur intrinsik. Nah, yaiku apa wae unsur intrinsik kalih diwaca diperhatike. Sing pertama yaiku tema. Unsur intrinsik sing pertama, sing kaping setunggal yaiku tema, yaiku bab kang dadi dasar landasaning cerita. Biasane ana ing dhuwur utawa biasane terletak di atas bacaan. Kaya dumadine kutha Karanganyar, iku termasuk tema. Paraga yaiku kang ngalami kedadian ing sanjeroning cerita. Di dasar tema kang wus ditentukake cerita banjur ditindakake dening paraga-paraga utawa lakon sing sijine lan sijine duweni watak atau wantu perilaku lan watak. Jadi paraga iku tokoh utawa yang memperagakan utawa yang memainkan. Selanjutnya yaiku yang poin C, alur yaiku lakuning cerita saka kedadian siji tumuju kedadian sak banjure nganti tekan pungkasan cerita. Jadi jalannya cerita dari cerita yang A ke cerita ke B. Jadi sak terusnya nganti akhir. Latar yaiku minangka katerangan kang nuduhake panggonan-panggonan. Jadi latar yaiku dalam bahasa Indonesianya latar itu tempat di mana cerita itu ada. Amanat yaiku pituduh kang sinimpen ana ing cerita, yaiku pesan yang bisa diambil dalam cerita tersebut, yaiku sing diarani amanat. Nah, iku unsur-unsure sing bisa ditemokake ana ing jeroning cerita. Selanjutnya yaiku sing nomor 3 atau nomor 3 cerita legenda. Tegese cerita legenda kalebu cerita rakyat lesan kang kandharake kanthi cara gethok tular lan ora dimangerteni pangripatane sing sampun Bapak jelaske wau, yaiku
dari yang diceritakan dari lesan ke lesan, atau disebut getuk tinular. Legenda yaiku cerita rakyat kang ana geguyatane karo kedadian alam utawa dumadining sawijining papan. Legenda kalebu karangan kang awujud gancaran. Tetengere legenda, tondo-tondo legenda. Cerita legenda duweni tetenger yaiku anonim, kolektif, statis, imajiner lan ngemu tulodo. Anonim yaiku ora diweruhi sapa sejatine kang nganggit, jadi tidak diketahui siapa yang mengarang. Kolektif yaiku dianggap duwe rakyat bareng-bareng yaiku dianggap yang mempunyai cerita tersebut milik masyarakat atau milik rakyat bareng-bareng sama-sama. Statis ora ana owah-owahan saka zaman biyen nganti saiki, jadi tidak ada perubahan cerita dari zaman dahulu sampai zaman sekarang. Imajiner cerita legenda nggambarake kedadian-kedadian kang mokhal anane, jadi menggambarkan kejadian-kejadian yang tidak bisa dipikir nalar atau yang mokhal anane, tidak nyata. Ngemu tulodo tegese nyeritakake bab ala lan becik kanggo tulodo. Jadi seperti kayak yang Bapak sampaikan wau, nyeritakake bab lan becik lan ala. Jadi bisa diambil amanat yang terkandung dalam cerita tersebut. Apakah amanat tersebut, apakah alur cerita tersebut baik atau benar, baik atau jelek, bisa diambil dari amanat yang terkandung dalam cerita tersebut. Nah, kegunaane legenda, kegunaane cerita legenda. Legenda duwe kegunaan. Yang pertama yaiku rekreatif. Rekreatif tegese menehi rasa tentrem, seneng uga hiburan. Sebagai hiburan, cerita legenda yaitu kegunaannya sing nomor setunggal bisa menjadi hiburan bagi pembacanya atau bagi pembaca atau bagi pendengar. Didaktif yaiku menehi piwulang kebenaran lan kebecikan kang ana ing sanjeroning cerita tumrap pemaca. Jadi bisa memberikan contoh kebenaran yang baik atau contoh yang baik. Estetis tegese cerita legenda bisa menehi piwulang keindahan. Sing nomor sekawan moralitas, cerita legenda nganggut piwulang moral kang dhuwur sehingga pembaca bisa mengerteni moral kang apik lan ala, bisa mengerteni mana yang moral yang baik dan moral yang tidak baik. Dari membaca cerita tersebut kita harus bisa membedakan mana yang baik dan mana yang jelek. Religius yaiku nganggut piwulang agama kang bisa didadekake tulodo kanggo sing maca. Dening paranggane legenda ana papat yaiku legenda keagamaan, alam gaib, pawongan lan sawijining papan. Nah, jadi teks legenda atau cerita legenda tersebut bisa diambil dari amanat yang terkandung dalam cerita tersebut. Apakah dari dalam cerita tersebut mengandung amanat yang baik atau yang tidak baik, kalian harus bisa membedakan dan kalian bisa mencontohnya dengan menirukannya. Dicontoh yang baik-baik saja. Ing pertemuan niki Bapak cukupke minangka enten kesalahan ing pembahasan, Bapak nyuwun agunging pangapunten. Nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.